Sehat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar, Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita ngulaken kidung pasaman Jawi angka 107. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing ati. Sabtu paduka dateng ewa kingsing, saking ula buka ugi sapunika kuasa aminyo. Sabtu paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi Sabtu mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah
ewa kingsel saking mula buka ugi sapunika wasak laminyo sabda paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari 2 Raja-Raja pasal 13 ayat 14 sampai 21. Ketika Elisa menderita sakit yang menyebabkan kematiannya, datanglah Yoas raja Israel kepadanya dan menangis oleh karena dia. Katanya, "Bapakku, Bapakku, kereta Israel dan orang-orangnya yang berkuda." Berkatalah Elisa kepadanya, "Ambillah busur dan anak-anak panah." Lalu diambillah busur dan anak-anak panah. Berkatalah ia kepada raja Israel, "Tariklah busurmu." Lalu ia menarik busurnya. Tetapi Elisa menaruh tangannya di atas tangan raja, serta berkata, "Bukalah jendela yang di sebelah timur." Dan ketika dibukanya, berkatalah Elisa, "Panahlah." Lalu dipanahnya. Kemudian berkatalah Elisa, "Itulah anak panah kemenangan daripada Tuhan, anak panah kemenangan terhadap Aram. Engkau akan mengalahkan Aram di Afek sampai habis lenyap." Sesudah itu berkatalah ia, "Ambillah anak-anak panah itu." Lalu diambilnya. Setelah diambilnya, berkatalah Elisa kepada raja Israel, "Pukulkanlah itu ke tanah." Lalu dipukulkannya 3 kali. Kemudian ia berhenti. Tetapi gusarlah abdi Allah itu kepadanya serta berkata, "Seharusnya engkau memukul 5 atau 6 kali. Dengan berbuat demikian engkau akan memukul Aram sampai habis lenyap. Tetapi sekarang hanya 3 kali saja engkau akan memukul Aram." Sesudah itu matilah Elisa, lalu ia dikuburkan. Adapun gerombolan Moab sering memasuki negeri itu pada pergantian tahun. Pada suatu kali orang sedang menguburkan mayat. Ketika mereka melihat gerombolan datang, dicampakkan merekalah mayat itu ke dalam kubur Elisa, lalu pergi. Dan demi mayat itu kena kepada tulang-tulang Elisa, maka hiduplah ia kembali dan bangun berdiri. Kepenuhan roh tidak pernah hilang dari Elisa. Energi spiritual berbeda sekali dengan kekuatan alam. Sewaktu Elisa menderita sakit dan tergeletak di tempat pembaringannya, ia memiliki energi yang lebih besar daripada Raja Yoas yang gagah perkasa. Elisa hanya dapat menaruh tangannya yang lemah ke atas tangan raja yang berotot, kokoh, dan memegang busur serta anak panah. Elisa menyuruh raja menarik busurnya, namun ia dapat mengamuk dengan amarah yang menggelegar jika kemenangan Israel hanya sebagian saja. Sesudah Elisa mati dan tulang-tulangnya terletak dalam kubur, tulang-tulang itu masih mengandung kekuatan yang menghidupkan. Hal itu dibuktikan oleh mayat yang kembali hidup setelah dilemparkan ke dalam kubur Elisa, yang secara kebetulan bersentuhan dengan tulang-tulangnya. Peristiwa ini menegaskan betapapun hebatnya kuasa rohani yang dimiliki Elisa, semata-mata karena kuasa Allah yang bekerja melalui dirinya. Kuasa rohani itu datangnya bukan dari Elisa sendiri,
melainkan berasal dari Allah yang berkenan memakai nabi itu sebagai sarana komunikasi. Amin. Mari kita mengambil saat hening sejenak. Saat ini selesai. Semoga kita sami manunggalkan sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken guming panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabaring gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka. Mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti udal mirunggan menika sesarangan lan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing sandenging jagat. Ing nembe katempuh ing pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah anggenipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih puling jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedayapun dados perangan anggenipun nylametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan niku ugi salah satunggaling perangan ingipun mujudaken puling kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita salatiga lan kita sakiwa tengenipun, ngenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi mulih kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia ing kita salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera saestu kasembadan. Mekaten ugi Gereja Pasaman Paduka ing sandinging jagat ingkang paduka timbali ngestokaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan Bret Pasaman Paduka GKJ Salatiga Timur anggenipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk Covid-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwit dipun wiwiti Gusti berkahi mulih sedayanipun sae, rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kawujud sedayanipun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh paduka. Mekaten ugi Duh Gusti rancangan-rancangan Bret Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene pepanran nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi. Wirunggan para pelados paduka ingkang maujud ing peladusan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mulih menapa ingkang sami kawula ladosaken menika minangka wujud syukur awit sih kawilujengan paduka ingkang mirunggan kababaring gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti
gesanging umat pasaman paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi adi yuswa tansah paduka kanthi lan berkahi. Mirunggan para kasepuhan adi yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokoro lan semplah ing kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang ing dalem menapa dening kriya sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngrasakaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati Gusti paringi kasagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat, lan menika dados sarana puling kegiatan kesarasan. Mirunggan sih katresnan, kawigatosan, brayat kawula sami saestu dados daya puling kegiatan kesarasan para sedherek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha ngrampungaken studi, manggihaken jodoh menapa dene nampi pedamelan Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titiwanci paduka para sedherek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wiwit ing tingkat dasar ngantos inggil Gusti berkahi ing temen teliti pinter-pinter njagi diri kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Ngaten ugi para brayat-brayat Kristen Kaji Salatiga Timur manipun ngayahi jijibahan panyambut damel ing saben dinten Gusti berkahi matemah datangaken kacekapaning rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesui anak-anakipun malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan lho dados tepa tulodo palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebing papan-papan sanes kalau tanah kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan ing pandonga mila senajan to tebih kalau tetep ngrasaken caket. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempuh ing manah semplah sedih nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lamireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken sedayapun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.